Balapan motor. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Panasnya pol, bos. Bagi-bagi celana bandit. Lah aku suwe ra petok putri kok 3 dino. Ya warna sawah mau. Nek diae put berapa dino, Bud? Syuting ya. Alhamdulillah muga-muga lancar ya, Bud. Lancar. Lancar apa nih? Ya lancar apa lho. Lho, ya lancar ngising perlu. Kok saiki to blok jering kok kadung Loh, ki kok langsung gas. Kok iki kan sik panas to, dan gas lah. Ya bakule wis melek kita ora ngenteni bakule. Warung ayu untuk bojone kowe ora. Lho, kowe warung ki bebas to Yumur. iki Mas Dita. So, Warung iki tuwek dulu. Warunge sik turu. ya ayo. Progales enggak pulang. Oh, rasa ki ales. Ya Allah. Amin, nggih, Mas. Betul. Tok. Ya, trek aku malah iki. Terasa aku. Kowe nyaku asline. Ora nyak. Lah kowe ayu terus delok lho. Kowe ra gawe ngene wis ayu. Jajal, lu gak andi kowe. Ya Allah ya Rabbi. Di apa iki? Digoleki dosen iki lho. Wis bar Nah, jadi ki rencana mau anu lho aku karo Pak Adi mau Mana tadi duitnya? apa iki mau Kepras. boh iki pokoke aku. Arep metu pokoke dina iki. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah, bak. Bak lho. Aku mau mandi. Ya, Mas. Pitopo, Mak. Bak lho. Pitopo. Ya bakalan mau to. Alhamdulillah. Jelek. Laris. Njeluk apa, Mbak, jare, Mbak? Njeluk apa kowe? Lho. Lu. Dikelompokne sik ya. Ya. Cilo. Iya. rungkono se ngono Satu. terus warnane babang 300. 275, 275 Mas. penghasilan hari ini. Yo hasilnya put oleh hasilnya. Lima kulane bro. Iya. Rasa mikir kolaan wong iki wong Ratus aja. Oh ijo. Banyak apa tuh kok delik pi lho? Bowe, Nggawa kondi pe mulang. nemu koratan ku lho Mang. Lah sing padi mbok kon apa kok nemu wong kaya ngono kuwi ya Allah. Patung nggih. Kamar. Bisnis dhewe to blok. Aku arep bisnis karo wong loro. Ki urusane dhewe-dhewe. Arendi. Lho, kowe diomong arek kadang wah. Nur lho, rasa adus lho Nur. Tongi ambuku, Bang. Teknik jerone Bang. Tengel wong itu ya Iya wangi. to mabut kok. Kowe nyaku. Lah aku beradus kok sono. Elekmu lho. Nyapa kok tadi kelak. Abdani wong pada jebel-jebel. Lah ya kok malah kok teko dindi lho. Kok wong kok. suka dilalaki kaya Eh, marang ayu ndi? Ya kok. Golek ya roh ngono. Mulai macet. Jangan juga suket. Marang ayu ndi? Oleh ora to jane? Atak jane warung ayu. Semprot. Mas bakal semprot lho. Bekas do aku. Oh, ora mulai. Berarti 75. Nah, putri wis oleh kalau Yumur iki lho. Piye? Izin sik. Pripun Mas maksudnya? 275. Kowe ngaplung-ngaplung malah kaya ngono to saiki. Jane kena apa to cawi? Sambil apa to jane? Kaget. Kok malah plong-ngaplung. Nur koles to. Nur koles gak sediwane Mas. Apa? Nur koles gak oleh diweni. Pas. Suruh bagi bumur walah tuh suruh bagi. Kita delok ta duwite. Tak bagi. Sing sokate to blok, sing dua. Apa to? Nur gak oleh diweni kok. Karo Mas Dipo. Mangan lho. Oh iya. Astagfirullahaladzim. Lah. Padha nglumpuk, Bos. Iya. Kok dhewe kae? Kene kan dinas to, suster. Mbok kowe nek kene mah. Wah, ayumen wis. Mbok adik oblok. Kok ayumen wis saiki. Mas Ayu. Mas Angoni lho. Ya kene goreng jasar tak edak kene. Gatel lho, blok. Jatuh edak kene lho. Gatel blok. Gak edak kene. Arane Ayu lho, gatel kan. Ngobrol kene cepat. Kene. Kene. Kalau gak sapa sing gelem Apa? rote
Kali aku. Dadi cerita-cerita kono kok. Yang ngelompok dadi sitok. Lho bos, keluargane Bumur ngelompok. Ya, anak wong kaya ngono kuwi lho Anak kingkong. Udah selamat. Lah kok solo ingkong. Selamat, udah selamat jenenge. Siji loro telu. Wes angane ayo. Ya, nya. Alhamdulillah, ya Allah, rezeki anak soleka. Amin. Loh, lah ya amin. Kowe mlebu mah langsung oleh rezeki. Ya, Mbok. Ki Mbok, diwai Mbok. Oh Mas Dipta. Lungguh langsung kayak rezeki kene. Nah, kene Mbok. Nah. 50. Nah, ki. Ini utangmu kayak di. Ya. Sing tole tak dene tandur. Ya kalau. Aku cek udah Tandur, Mas. barokah. Amin. Ya, Darmi. Darmi. Lagi teko langsung. Lagi teko langsung oleh rezeki lho. Iya kok. Kaya mambu ya. Kowe iso mambu ae to. Kok mambu ya. Mas Dita. Makasih Mas Dipta. Nah, kowe kok mambu. Kok mambu ki lho. Lho, kowe lugo kene. Lugo sik. Bapakne. Lho. Tambahi to, tambahi tomblok iki. Lugo sing apik. Lu tak sawang tok. Kere. Lho, Ki anu, sapa jenenge tomblok ya? teko. Lah, matur suwun Mas Dip. Lho, matur suwun Mas Dipta. Lho, iya. Ah, ya terima kasih, Mas. Nggo sangu ning warung. Ini. Nggo sangu ning warung Mas Dip. Fiamang. Ya aku takon wong pitik kelambi takon Nah, rewangi aku gitu. musuh-musuh sembarang. Alhamdulillah pokoknya. Ayo kene nglumpuk. Ya siji loro, ki sik jam 275 dibagi ya, ya ki kayak piro ki siji loro, kayak 30 rumus Yo. Ya, kene. Kene. Nah. Ya. Ya, lah ayo. Sing bakul ki mang. Nah, gitu. Aduh, mau iki. Kene ya. Bapak diwangi bapak. Eh, wah, mlebu wah. Oh, celotik. Wah, mlebu wah. Bapak. Celok ae. Ji loro telu. Nah. Sik to ki lho, jek kurang ki lho. Nah, mlebu. Kene nglumpuk ning kene nglumpuk. Kene. Ya, 30. Yo. Nah. Iki cek selap, cek 35. Nggo ning warung. Cek 35. Nggo warung. Modal yang warung itu. Nggo modal ning warung. Lah iki ora ada dhuwit modal karena warung. Kok ngisik nang wong. Lho, Tong. Ngono kuwi lho, Tong. Ngene dukung kok malah ngono. Ora memang lho. Warung iki. Munggo ora tak kei dhuwit iki mah ya nang warung terus. Ya ning warung nekat. Warung itu tak coba. Lah aku sing ndok warung tak siram. Warunge lah omong. Warunge lah rambute gondrong ora bayar. Lek enek wong rambut dawa. Ora bayar. Di tomblok. Ora bayar. Gak. Jenengan kerampok. Kok iso. Disreng lho. Utane tomblok iki mau dikas. Kok iso? Seru dong. Ya iya to, ngarep izin. Piye Mas Dik? Jerat modal nang iki kayak islawe, kayak apa kayak 20 ya Mas Dik ya. Lha kok kopi 3.000 tok kok di warung. Warung ST iki malah luwih larang, Yang Bud. tahu wi cukup wi. Ya, bahu. Oh. Anjing iki gak tau. Kok. Dak kene tok kayak kusuk. Jaluk arep maksa to lho kok. Jaluk arep maksa. Tonton. Ternyata sarutan kowe. Ya, iya. Wis diwaca Oh, kuenya. iya. Susu 49. Andre. Andre kayak 2000 ae jerene karo Mas Dita. Jadi kon go nego BC. Iki 5.000 jere. Pegido maksudnya. Ping pindho wi bayare. Toilet yang video we, kan meja tetap pengganmu. Makasih, Bang. Nah, gitu. Belum. Alhamdulillah. Yo, let's go. Kosek. Wah, kok bisa kok. Duk Ya. duk ora. Lah awan iki malah luwih menek sore udan. Kok Makasih. gas. Terima kasih. Kok Iki iso 5.000 kelas Bang lagi iki. Montar mujet modar. rusak ning malas gak konangan mesti gak iso mulai. Ujek
Kontare becek Ya sujune kok rusene Nah, ya. wis lho ya iki hari ini ketemu kok oleh mati kabeh. Wong lagi teko oleh rezeki langsung biasa. Jadi ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciatas apa Lah dalam klen dasi. anake